Crita Ramayana. Kacarita ing sawijining tanah kang aran Mantili, ana putri sing ayu banget jenenge Dewi Sinta. Dewi Sinta iku putri saka Raja Mantili yaiku Prabu Janaka. Ing salah sawijining dina, diadekake sayembara kanggo golek pangeran kanggo Dewi Sinta. Lan sayembara kuwi dimenangke karo putra mahkota Ayodhya yaiku Raden Rama. Sing tresna karo Sinta iku ora mung Rama. Ana raja saka kraton Alengkadiraja jenenge Rahwana sing uga pengin rabi karo Dewi Sinta. Sajroning perjalanan Rama lan Sinta sing dikancani Lesmana adine Rama lagi ngliwati alas kang aran Alas Dandaka, Prabu Rahwana raseksa ngumpet wong telu, utamane Sinta. Dheweke meh nyulik Sinta lan nggawa Sinta ing negara Alengkadiraja lan didadekke garwa. Kanthi cara Rahwana ngowahi abdine sing jenenge Marica dadi kidang emas kanggo narik perhatiane Sinta. Lan bener sakwise ndelok kancil sing ayu, Sinta banjur njaluk Rama kanggo nyekel kidang kuwi. Amarga panjaluke bojone sing paling ditresnani, Rama banjur nggoleki kidang kuwi lan berburu ning alas. Bareng wis cukup suwe anggone ditinggal mburu, Sinta wiwit kuwatir marang Rama lan banjur njaluk Lesmana kanggo nggoleki Rama. Sadurunge ninggalake Sinta, Lesmana ora lali ing gawe bunderan gaib. Kanthi bunderan iku, Sinta ora entuk ngetokake perangan awake babar blas kanggo njamin keselamatan dheweke. Saengga Sinta mung bisa obah ning jero bunderan kuwi. Sakwise Lesmana lunga, Rahwana wiwit tumindak nyulik. Nanging usahane gagal amarga bunderan gaib iku. Rahwana wiwit golek siasat meneh. Cara nyamarake awake dhewe yaiku kanthi malih dadi Brahmana tuwa sing arep njaluk sedekah marang Sinta. Pranyata siasat kasebut kasil ndadekake Sinta menehake tangane kanggo menehi sedekah. Tanpa disadari, Sinta wis nglanggar pranata bunderan gaib. Nalika iku Rahwana tanpa kepingin kelangan kesempatan kanggo nyulik Sinta, Rahwana banjur nyekel Sinta lan nggawa Sinta mabur menyang Alengkadiraja. Ing dalan mulih kedaden perang karo manuk Garuda jenenge Jatayu sing arep nulungi Dewi Sinta. Jatayu bisa ngenali Sinta amarga Sinta iku anake Janaka yaiku kanca apike Jatayu. Nanging ing perang kasebut Jatayu bisa dikalahke dening Rahwana. Ing wektu sing padha Rama terus mburu kidang iku. Lan pungkasanipun Rama nembak, nanging kidang kuwi malah malih dadi buta. Ing wujud sejatine Marica nglawan Rama mengkono ikut perang antarane wong loro. Lan ing pungkasan Rama kasil ngalahake buta kuwi. Jadi buta kuwi mati. Ing wektu sing padha Lesmana bisa nemokake Rama lan loro-lorone bali menyang panggonan Sinta ditinggal mau. Nanging nalika wong loro kuwi teka, Sinta wis ilang. Rama lan Lesmana uga ketemu Jatayu sing tatu parah. Rama banjur nyurigai Jatayu. Rama mikir Jatayu kuwi sing nyulik Sinta. Rama banjur ameh mateni Jatayu namun dicegah karo Lesmana. Jatayu banjur ngomong yen Sinta kuwi diculik karo Rahwana. Sakwise ngandani Rama, Jatayu banjur mati. Wong loro mau mutusake kanggo lelungan menyang Alengka lan ing dalan ketemu kethek putih jenenge Anoman sing goleki prajurit kanggo ngalahake Subali. Subali iku kakange Sugriwa, pamane Anoman sing jiku alih adine yaiku Dewi Tara. Singkat cerita, Rama gelem nulungi Subali. Lan pungkasane usaha kasebut kasil kanthi bali Dewi Tara dadi garwane Sugriwa.
Rumangsa duwe utang marang Rama, Sugriwa nulungi dheweke golek Sinta maneh. Diwiwiti kanthi ngirim Anoman Persi menyang Kraton Alengka kanggo goleki Sinta. Saktekane ing Alengka banjur kedaden perang. Mulane partai Alengka dipimpin dening Indrajit. Ing pertempuran kuwi Indrajit mati. Dening patine Indrajit, Alengka diteken dening bolone Rama. Mula raksasa Kumbakarna sing wicaksana dijaluk Rahwana dadi senopati perang. Kumbakarna sarujuk, nanging ora mbeloni adine kang duka, nanging kanggo mbeloni bangsa Alengka. Ing perang iki Kumbakarna uga kalah lan mati kanthi seda adine. Akhire Rahwana ngadepi Rama dhewean. Ing pungkasan perang, kabeh tentara sing dipimpin kalah. Rahwana mati amarga kena panah pusakane Rama lan remuk dening gunung Sumawana sing digawa Anoman. Sawise kabeh perang sing gegirisi karo kekalahan ing sisih Ngalengka, Rama bisa bebas mlebu kraton lan goleki Dewi Sinta. Anoman ngeterake dheweke ing Taman Argasoka kanggo nemoni Sinta. Nanging Rama ora gelem merga dheweke ngira Sinta wis najis amarga wis seprene suwene Sinta diculik karo Rahwana. Mula Rama njaluk bukti kasuciane, yaitu kanthi ngumpul diri. Amarga sejatine kasuciane Sinta slamet saka geni. Mula kabukten yen Sinta isih suci lan akhire Rama nampa Sinta bali kanthi raos emosi lan seneng. Lan ing pungkasane cerita padha bali menyang kratone Dewi-dewi. Matur suwun.